Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyaf liwat terasi al-fataya siratan alamin ya uhailatu diwal karomin ya uhailatu diwal karomin kawiting sun ngelarasi iran kelawan mukti paring pangeran kang paring rahmatan kanikmatan rena mangene tanpa pitungan rena mangene tanpa pitungan supaya kanca priya wanita aja mung ngaji sering mung pinter kenging nulis lan maca tembe mburine gagal sengsara tembe mburine bakal sengsara ake kang apal Quran hadise seneng ngapirke marang liyane kafir dhewe gak dikatene yen isi kotor ati akale yen isi kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepait sing kebiri banyu iliran meri sukiye mula atine patang lan nesta mula atine patang lan nesta ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sapranatane kanggo ngandheke iman tauhide baguse sangu mulya matine baguse sangu mulya matine ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyaf liwat terasi al-fataya siratan alamin ya uhailatu diwal karomin ya uhailatu diwal karomin Tepuk tangan buat Mayangkara Niken Salindri. Nah,
Nglerense ya nduk. Iya yo. Sadurunge aku matur akeh-akeh no, iki enek berita sing luwih penting sing kudu tak dhisikne. Oh ngono. Niki nyuwun sewu, niki kula